Rene iki ditanggap awakmu. Iya, Mas. Dadi itu sing tenanan. Aduh, sok medion. Aduh, medion kene. Icek ta sepelane, Mas. Isik. Sebai. Sebai. Yo. Ijine iki ya dikenal. Iya, Mas. Sembah nuwun lho, Mas Percil. Ya Allah. Ayo watuk tok. Wah. Banter kono, Nat. Watuk wong lanang koyo banci ya. Lah iya. Sing banciye ora watuk kuwi jenggong kuwi. Ya. Kirek opo? Gelem. Lho. Dah ngentut we. Sopo? Lah iki kok koyo suarane bangkak ya iki. Koyo suarane kodhok. Koyo ngertine anake ning kene. Iya iya iya. Iya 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 iya. Ayo, gudho-gudho ngene yo. Sak pinten, Mas? Sak mene lho, Nduk. Mbakmu ta. Gudhi menah. Aku tahu sak mon iki puri. Berat iso cah sitok iki. Kuwi ora kena ati. Ayo. Iya, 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 iya. Ngepasne laras niku angel. Bawa, Mas, bawa, Mas. Nah. Sinden aki kudu dibawani sih. Hmm. Aki yo. Apa, Mas? Ayo tambah burine SU. Asu no. Aku ora maca kok. Nah. Deni Mas Mos. Tapi dalam, Mas. Ya sama lu. Sama lu. Oh iya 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 iya. Dani Mas Mos Tika Neng Awa Krisno, bocah ayu. Pria ayu putri gitu, DM barang na. Suaranya saya ngata nih. Wangsul gimana nol? Terus no. Coba siliramu diajeng sing tak tresnani. Inci saestu Kang Mas. Terus tetap sembah nuwun Kang iya, Mas. Iya, terus no diajeng kepenak suara. Ngene muga-muga percil dawa menara manuhara. Iki ki yo misteri ya bocah. Lah jenengan ki yo ampun ngoten to. Kamu elek misteri. Yo demen wong karo kanca kok gak demen terus piye lho. Ayo diajeng. Oh iya iya lali Mas. Kuwi ya terus rong taun urung tanggapan lho Mas. Ora dadi boyo pangopo bocah ayu. Ora ono sing nyeneni. Matur sembah nuwun Kang Mas. Iya iya. Ya mesra ora Bos? Mesra. Iya ngempet iki ya. Iso menik-menik ngene muti roku. Bocah kok ayu ting. Kok iso menik-menik bocah kok ayu men. Kene cah ayu cedak marang Kakang bocah ayu. Sampe. Paman Pati. Gajulon aku paman Pati. Ambeyen kan. Lah biasane kan wong wedok sing tinggalu ki genti aku. Iya ora. Kene iki jenenge wanita perkasa. Ora dadi boyo pangopo. Nah, dibacutne wae. Pan Pati. Ewu. Sak jam ya. Nggih. Ra
ana ing kadipaten kene ya mung sliramu bocah ayu sing tak tresnani. Ora ana kejaba liya ya mung sliramu. Sampai lali. Bene. Dimen mumet. Kang wira tanggapan dadi iki ben ora kleru iki piye ngono. Wis ngene Mas, penak-penake ngene wis. Padha lanange gelut yo. Aja, dibacutne, dibacutne. Wis saking senenge. Ora mung awakmu tok sinden yo kaget. Iya, sumpah dodoku kaget Mas. Dodo iki ngene. Heh? Ngene dodo. Lah saking kagete blorot Mas. Kuwi usus buntu. Nggonmu kuwi. Terus piye? Iya. Cahayu ya mung awakmu. Sing iso mbombong ana ing atiku ya mung sliramu bocah. Ora ana kejaba liya. Ayo. Bacutne, bacutno. Nyerna mesra tresnaku sakmono cahyu tresnaku sundul wi karo lanang seto ilang to ati ora dadi kaya pangopo bocah menik-menik kaya ngene. Yo mong sliramu sing bakal dadi gumantunge atiku. Tanjung! Ora ana wong liya sing. Hei. Mas. Kang, Mas. Sumengkiri yo. Mas. Ayo to. Ayo, ayo. Tembange ya. Monggo. Lanjut
Batik dipenane sithik ya, Mas. Ben gak ngoyo. Ben umbaran ben ngono ae. Ya ta, awake dhewe tetep sahabat ya ta. Sing modar ben ya aja no. Oh, gak meneng kuburan kok. Iki kan bolone dhewe. Heeh. Basut, Mas. Cantik kaya ngono kuwi. Kapok. Senyum induk. Manis ya, Mas? Iya, melet. Wis susi tak buang lho rambutmu. Kancah wis kok mau kok ya. Mbah nuwun jeng manungsa. Sampun sedaya kakang nggih, Pak. Ya Allah. Sampun. Iso ngebleng.